baleni ya ta Mas nek penake dibaleni ngono lho tuku salah ning Boyolali aduh emang kene bauku lho aku senengane aduh aku mah nek cedak Boyolali ngono ya omong iki krama inggil sing apik lah piye bajul kesupen terus loh lah bajul boyo kesupen lali timbang Boyolali ngoko bajul kesupen kan penak sayange wis duwe bojo nanging aku kembang tresno nelongso rasane ngati yen aku ora kelakon melu duwe semut burung rondo aja dilemu sumpah mengabdi yang telah sudah dikali ketika hati berapa kali rekanti rasane ada tilas tak enteni randane Mas saiki rasa ngenteni randane Wong saiki lho akeh wong nyolong rondo wong nyolong bengi-bengi ya akeh awan ya akeh isuk ya akeh kek gawane mau enak iki alah ti kudu ngelem iso numpak dhewe wis mapan diri aku sing ngomongi Darsono iki ya sing ndi apa ya kulino kuwi pancak wis biasa masa kowe ora percaya pancak kene nang ndi iki kira kerawitan kan seragame aku kopiah nek anggere mulih duwite sempet kopiah iki terus mampir ngene lha mbok go apa ngene dene kenakalan ngono lho emang terus nang ndi ngono kuwi nek mulih ngene saat proses abate coba dipotong iki kok biasane ngono. Kuwi lho kowe. Aku ngerti gawe esuk tanggal 7 Agustus. Aja dirasani lho. Engko awake dhewe dijak. Sudur ngondi. Abot mikir arti gawe esuk tanggal Agustus lho. Tanggal 7 DKI itu izin ora dhek bingung mikir. Lah iya, ora tak entuk izin. Oh iso. Oke sok nek DKI wong kene ya mbok undangi. Lah nyumbang apa ora ki kan? Lah iya tekokku nang kuwi. Lah iya, engko tak ora nyumbang. Nyumbang berarti tamu. Nek gak nyumbang berarti buah. Kok Bu nyumbang mboten wau. Oh tapi iki sing di omah ora napa amplop kok. Lah terus nampane apa Mas? Oh iya, kenapa cepak ya dah kon mlebokno dhewe. Oh iya. Kok iso kaya? Sayange. Opo? Bambang saiki iso ngendang terus. Lho, Bambang iki nyapa ning kono? Aku ngerti aku. Piye. Lah jajale percaya kena. Kok jogetmu ngalih nang kono? Bambang lungguhe nang kono. Lah iya, tetepne aku. Delok bokong-bokongan. Biasane direkam Dek. Dek ben tak teke nggo Bang jare ngene. Lumayan tak nggo delok-delokan arep turu gitu. Nggih sangu turu. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku kedados tresno. Tresno. Rasane ati. Lakon melu duwe Jabuan la sekulete sing tak enteng asal wis duwe
randani. Randane nang ndi ta Mas Mbak Enteni iki? Mbok gak pamit to e. Yes. Nang ndi Mbak randane? Oke. Oke. Oh, dudu. Sing ndi kok salah. Salah aku dhewe ya salah ngono. Bambang nek guyu sapa ya dosa. Lha kita lah blasteran lho kae. Sampeyan dikorbani. Ora gelem. Blasteran opo ya? Apa-apa saiki ngletik blaster ae. Piye? Lah tanggaku iki manuk utut iki anu blaster karo wedhus. Dadine Mas. Ya suarane to suarane. Iya. Tembek. Blasterane cara pitik Jawa karo ayam malas. Terus? Anak-anak jenenge bekisar. Iya, piye? Dadine piye? Ya bekisar lek cara omah ya ngarepe limas gurine serotong ngono iki. Nek wimbuh dadi blasteran karo apa? Blasteran karo apa to, Bang? Jane. Oh isa. Utawa nek ana sing ngarani kawin silang ngono kuwi lho. Karo apa? Wis Bambang ki karo apa umpamane? Udah kita iya sak pethuke. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku kebaton tresno. Baju tresno. Monggo rasane ati. Yen aku ora kelakon melu duweni. Bambang ki mbayang